Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad wassalna lahumul qawla la'allahum yatadzakkarun. Ngileres nggih. Alladzina atainahumul kitaba min qablihi hum bihi yu'minun. Wa idza yusla 'alaihim qalu amanna bihi innahul haqqu mir rabbina inna kunna min qablihi muslimin. Ulaika yu'tawna ajrahum marrataini bima sabaru wa yadra'una bil hasanati sayyi'ata mimma razaqnahum yunfikun. Walaqad wassalna lan teman-teman wis gawe sambungan ingsun. Maknane gawe sambungan ai bayanna tegese wis nerangno ingsun. Alat sambung antarane hak niku maknane bayinah lahum kedue ahli kitab. Al-qaula ing kaul, maknane al-qaula ing bacaan Quran, ayil Quran tegese Quran. La'allahum menawa-menawa utawa supaya sapa ahli kitab ku yatadzakkaruna gelem eling sapa ahli kitab, ya ta'izuna tegese gelem eling sapa ahli kitab. Fayu'minuna mongko dadi sebab iman sapa ahli kitab. Walaqad wasalna lan teman-teman nyambung ingsun. Dadi wasola yasilu wusulan, muwasalah niku maknane sambung. Carane nyambung bayanna tegese ngekeki penjelasan ingsun. Lahum maring ahli kitab. Al-qaula ing Quran sing diwaca. La'allahum namana ahli kitab yatadzakkaruna iku gelem eling sapa ahli kitab ya ta'izuna tegese gelem nampa mawidho sapa ahli kitab fayu'minuna moko gelem iman sapa ahli kitab. Alladzina rupane wong akeh atena kang paring ingsun huming alladzina alkitab ing kitab min qabli sanging sedurunge Quran il Qurani tegese sedurunge Quran. Hum tay alladzina atena humul kitab bihi lan Quran yu'minuna iku gelem padha iman sapa ahli kitab. Aidon kelan mana Nazalat umurun apa ikilah ayat fi jama'atin dalam kelompok aslamu kang padha Islam sapa jamaah minal yahudi saking Yahudi. Ka Abdullah bin Salam ka dene Abdul bin Salam wa ghairi lan liyane Abdul bin Salam. Wa minan nasara lan saking Nasrani ka dimu kang teka sapa wong Nasara nal Habasyah saking Habasyah. Ya sakniki nak manani Ethiopia jare Habasyah saniki niku napa? Napa? Ethiopia. Wa minas Syam lan saking Syam. Wa idza yusla lan alikane den waca alihi ing atase ahli kitab apa Al-Qur'an Qur'an. Wa idza yusla alikane den waca apa Qur'an alihi ing atase ahli kitab. Al-Qur'an iki diwaca apa Qur'an qalu padha ngundikan sapa ahli kitab aman nabi. Iman ingsun bihi kelawan Qur'an. Inna ta'tamne Qur'an iku al-haqqu iku kaul sing hak. Mirrobbina sanging pangeran kita. Inna ta'tamne kita punana kita mengkopi sang sedurunge iki ku muslimin iku Islam kabeh manane wahidina tegese nglakoni tauhid kabeh. Ulaika temengkon-mengkon kabeh wong ahli kitab sing akhire iman be Quran yo tau nek den paringi sapa ulaika ajrohum ing ganjarane ulaika marrataini kelawan dobel loro. Di imanihim kelawan imane ahli kitab. Iman bil kitab ini kelan kitab loro yen Taurat be Quran atau Injil be Quran. Bima sobaru sebab oleh ngelakoni sabar sopa ahli kitab ay bisobri tegese kelawan oleh nyabari ini ahli kitab alal amal yang atas yang ngelakoni bima klan alkitab kitab loro misalnya di Taurat, di Quran atau Injil di Quran. Ciri utama wong apik menawi wae drauna lan padha nyusuli sapa wong akeh yatfauna tegese nyusuli nolak maknane nyusuli bil hasanati klan ngamal apik nyusuli asayata ngamal elek nek ngamal elek nang disusuli ngamal apik. Minhum sami ahli kita. Ora kok apik terus mustahil ya, menungso apik terus mustahil kan apik elek terus yo nang cepat-cepat nglakoni apik. Wa mimalan sing perkara rozaknahum kang reseni ingsun ing ahli kitab. Ya dadi ciri utama istighfar niku wa mimma rozaknahum lan barang sing tak rezekeni yunfiku nang nglakoni infak sapa ahli kitab. Ya tasaddaku natek gelem sedekah sapa ahli kitab. Buat ini kalau terang ya, ini Imam Suyuti ini bener banget ya. Jadi ketika beliau terang ya, ngendikane pangeran, ini rumah ya. Ngendikane pangeran ini wasola itu nyambung itu ya nyambung. Umpama fisik ya kados tampar, nonton itu jenenge sambungan. Ya utawi mata rantai sanad, ini jenenge sambungan. Paham ya? Ini jenenge apa? Sambungan.
Kemudian Imam Suyuti nerangno sambungan barang hak niku dimulai dari bayana. Itu penjelasan. Jadi orang nabi kecuali beliau itu punya kemampuan menjelaskan secara baik. Sampai tiang-tiang kafir sing pun puluhan tahun kafir niku gara-gara penjelasannya Kanjeng Nabi dadi mukmin. Ini sing disebut lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitab wal musyrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Bayyinah iku sapa? Rasulun minallah yatslu suhufam mutahharah. Niki rungokno tenan. Dawe Kanjeng Nabi dalam proses itu riyen masyhur sekali. Ini rungokno tenan. Ben sampean eling. Nak ulama itu beda mek tukang pidato. Tukang pidato pokoke ngrameni Islam wis. Nak ulama niku mboten. Ulama itu gak ada bayina. Bayina itu barang sing begitu jelas. Welo-welo coro akal. Ini jenenge apa? Bayina. Misalnya ngeten. Alam itu sing gawe sopo. Ya pokoknya sing gawe ya sing gawe. Sing gawe sopo ya pokoknya sing gawe. Jenenge kholik. Kholik itu sing apa? Gawe. Kemudian sing gawe ini menurut Islam jenenge Allah. Allah itu kholiku kulli syai'in, zat sing gawe. Terus ada orang-orang yang membantah zaman riyen. Jangan-jangan tidak Allah yang bikin itu zat lain. Yes pokoknya zat lain atau siapa? Agar sing gawe jenenge Allah. Jenenge Allah ku sangka kata al-ilah. Al-ilah ditakhfif cara bahasa Arab jenenge apa? Allah. Pokoknya sing gawe kudu pangeran. Guys, terus ada pertanyaan lagi. Jangan-jangan enggak ada yang gawe, enggak ada yang bikin, tahu-tahu ada. Ya nah tahu-tahu ada nama sebab kayak do goblok bareng yaiku ana wujud tanpa apa? Sebab. Sebab itu Quran mengajari kita, awal dari kita meyakini alam ini ada yang bikin. Itu pangeran nak nyimpir ngomong ngeten tok. Am khuliqu min ghairi syai'in. Apakah mereka diciptakan tanpa sebab? Pasti kita akan mengatakan al-adam la yakhluq. Sesuatu yang enggak ada enggak mungkin jadi sebab. Misalnya gini, sebelum alam ini tidak ada apa-apa. Oke, kita sepakat sebelum alam ini tidak ada apa-apa. Kemudian ada alam. Penyebabnya adalah tidak ada, kan gendeng bareng. Wong sesuatu yang tidak ada kok jadi sebab bagi sesuatu yang ada. Sebab itu dengan penjelasan ulama am khuliqu min ghairi syai'in dijelaskan al-adam la yakhluq, bahwa sesuatu yang tidak ada enggak mungkin jadi sebab. Nah ngono sing dadi sebab wujude alam kudu barang sing maujud. Sing maujud mesti wajib namung Allah. Mulane Allah sifatnya wajibil wujud. Zat sing wajib wujud. Zat sing cara akal kudu wujud. Darane napa? Wajibil wujud. Karena enggak mungkin ada teori sebelum alam enggak ada apa-apa, kemudian enggak ada apa-apa ini menjadi sebab wujudnya apa-apa, kan aneh. Sesuatu yang enggak ada menjadi sebab. Nah itu namanya muwasalah. Jika lewat penjelasan ulama macam-macam terus jadilah kita mukmin. Nak ngono sambunge wong mukmin mulai nabi nganti saiki barokah ulama. Mulane ana wong tawasul mbek nabi ra mandi, nak tawasul mbek ulama malah mandi. Kadang mergo nyebut nabi ku sombong, mau nyebut ulama. Mulane nabi malah ra seneng. Wong kok sombong. Jadi kadang ulama niku maslahate disebut. Senajan to induke Kanjeng tak warai tawasul. Kula niku akhire iso toriko, cuma ra bakat mawon. Kula niku gak ada sanad kadang. Bapak kula niku sangat-sangat sadiliyah. Tapi sadiliyah bapak nggih kados kula ngeten niku boten terus wiridan terus iku. Ini tak contohno, contoh kecil. Dalam ilmu toriko sing masyhur mulai zaman toriko sing awal, sing ula. Niku ada pepatah ngeten, kula wis sering dikandani Habib-habib sing alim-alim kan do sering ngaos kula nggih ngaos beliau. Kula niku kanca komunitas alim. Dadi dekne ngaos teng Said Muhammad, teng Said Umar Hafid. Beliau ngaji kula nggih ngaji. Cara sampean alim ngeten nggih kula purun barter. Tapi berhubung mboten nggih terpaksa mboten nggih. Niki biasa kula maca Bukhari riyen terus dekne sing maca nggih gentenan. Padha lanyake maksudnya ora macet makno barang. Niku wis repot nah. Konsultasi ilmu kok ono sing macet barang niku. Nah niku kula terangno malih. Muwasalah niku maknane napa wae penjelasan.
Mergo liwat penjelasan iku dadi roh. Mulane nek ngene tarekah niku guru ku penting banget disebut laulal ulama lama arafnal anbiya. Walau la murabbi lama arafna rabbi. Ya kalau tenang nggih. Walau lal murabbi umpama ora ana wong sing didik aku. Murabbi saka kata tarbiyah. Umpama ora ana wong sing didik aku carane menemukan salat, carane menemukan Tuhan, carane aku maca tasbih. Lama arafna rabbi. Mesti aku ora roh pengeranku. Walau lal ulama lama arafnal anbiya. Umpama ora ana ulama sing nerangno nabi ku sapa, mukjizate nabi ku piye, kenapa nabi pasti benar, kenapa nabi ku maksum. Laulal ulama lama arafnal anbiya. Umpama ora ana ulama kita pun ndak kenal nah. Lah saiki wong do sombong, mau tawasul be ulama perkara aku wis kenal nabi. Lho bareng kok nabi sombong pisan, mau aku tawasul be nabi piye makhluk langsung Allah. Tawasul di bid'ah. Lah iku wis innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Wong kok goblok nganti ngono iku model apa? Lho soal kira seneng tawasul gak apa-apa tapi ora usah bid'ah ngene lho. Allah iku duwe adat. Allah iku zat sing qadim. Barang qadim ora tersentuh barang hadis. Sehingga kita iku roe Allah ya lewat nabi. Mergo nabi iku makhluk, kelebihane makhluk tersentuh sehingga kita tahu Allah lewat Kanjeng Nabi wis ra ono saiki. Kowe roh tafsir Jalalain yang mergo ngaji aku. Kowe ora seneng aku lah, tapi kalah takdir. Kowe ora iso langsung sowan Nabi. Kanjeng Nabi, kula pokoke nyesep ilmune jenengan, ora butuh liyane. Kira aku jare sapa? Jare Gus Bala, iku angel kan. Kowe kok roh nak tafsir sing bener tafsir Jalalain, kowe jare sapa? Wong aku ora tau mulang Jalalain dari Kanjeng Nabi. Ora kowe. Mulane ning dunia tasawuf ana dunia ngeten, tapi kira aku dipercaya. Nah, aku percaya, kira percaya lah. Mancen wong bodho seneng ora percaya. Iki ora urusan demokratis. Ana murid iku telu. Niki ceritane bapak kula. Mboten kula ya ora roh kitabe, tapi kula percaya. Bapak kula niku tiange seneng guyon. Jadi ana murid telu, sing sitok iku diguyoni ngene mbek gurune. Cung kowe sampeyan nak kecemplung segara, iku eling aku. Nggih Pak Guru. Sing loro bareng tiga murid iki padha-padha kerem. Sing sitok eling gurune sesuai sarane. Sing loro iku gak langsung eling Allah. Sing eling gurune iku selamat. Sing eling Allah iku gak. Unik dalam dunia tarekah. Ketika sing eling gurune selamat itu tak kok. Bantah-bantah sampai kelar itu sampai mati aja bantah-bantah. Kok eling guru murtad syirik makhluk guru. Nah aku eling langsung Allah. Tapi cari Pak Guru kok eling den. Sita wis model goblok kok. Wah, sita wis selamat. Bareng selamat sing loro iku akhirnya diselametno mbek gurune. Takoki. Bareng tiga-tigane selamat sing sita selamat asli, maksudnya gak kelem. Sing loro iku selamatnya selamat. Terus sing loro ngomong ngene. Kowe mau pas sampe kerem eling sapa? Ngeling Allah. Kenapa ora eling aku? Mergi jenengan makhluk. Ya eling Allah ku apik, tapi mergo kowe sombong. Kowe padu mau eling aku, eling Allah langsung. Lah kowe ora apa kok sapa? Kiking jenengan. Lah iya eling Allah mergo sombong. Jadi memang kita ini ya seperti itu, Mang. Nah, makanya kita tengah-tengah Andis Kurli wali-wali. Iku hebatnya pangeran. Pangeran wis pangeran ku hebate ngono Andis Kurli wali-wali. Kowe ya syukur be aku, ya syukur be wong tuamu. Wawune wawu atof nganggo wawu. Ora mbok arani syirik. Bagaimana mungkin orang tua disejajarkan sama Allah? Ayat iku Anis Kurli ora mbok hukume murtad. Gimana ini Quran ngajak orang syirik? Bagaimana mungkin Allah disejajarkan sama? Tidak bisa. Kamu wujud itu karena orang tua. Masa orang tuamu ra jelas ya kowe kan ra jelas. Tapi anak wujud itu mergo kowe. Saiki nek anak sujude ditampa pangeran, sebabnya sujud pertama mergo wujud. Wong nganti sholat itu sebab dasarnya mergo wujud. Gara-gara wujud dia sholat. Kemudian dia wujud karena kehendak Allah. Dua karena ditegir lewat bapak sampeyan. Sehingga nek wong tuamu cah iki mlebu swarga gak iso kowe gak katut, kudu melok. Asal kowe setuju sujude lho, kecuali kita tau ngarang. Sehingga dalam ilmu tarekah itu guru itu luar biasa. Nah, akhirnya tepaan sing guru ra bener terus kok pangeran dhewe. Lah iku klirune mursite nak niku. Mergo masyhur laulal ulama
lama arafnal anbiya walal murabbi lama arafna rabbi. Tapi aja terus kowe darani syirik to murtad ya ora ya biasa. Kula nak donga ya nyebut Allah ora nyebut guru. Tapi teng ati kula tahu bahwa kita tahu itu lewat sehingga etika kita kalau mau berdoa ya ila khatirati sampai guru-guru kita sebut semua baru dungane pangeran. Ini karena prosedur adab. Tapi zaman saiki ra ono wong alim ngeten iki. Semua syirik, tawasul syirik, nyebut guru makhluk syirik, bid'ah. Repot. Lah sing dituduh bid'ah ya ora iso nerangno, sing nuduh ya ora iso nerangno. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Padha bodhone bantah-bantahan, rame ora karuan. Nang Quran itu biasa ana kata-kata aniskurli. Coba canakan ahli nahwu, wawu itu limut lakil jam'i. Kenapa Allah disetingkatkan orang tua atau orang tua disetingkatkan? Di Quran itu biasa Allah ngakui Muhammad kamu itu bisa hebat begini jadi orang hebat karena pertolongan saya. Waladzi ayyadaka binasrihi terus ayat wabil mukminin. Muhammad kamu bisa gini karena pertolongan Allah wabil mukminin dan kamu ditolong orang mukmin yaitu orang Ansor dalam konteks ini. Kok pangeran Rabb arani syirik gimana ini? Allah disejajarkan mukmin. Quran lho niki mboten karangane kitab Imam Ghazali, Imam Ghazali cek salahno. Istilah Allah teng Nabi Muhammad ngelingno nikmate huwallazi ayyadaka binasrihi wa bil mu'min. Aniskurli wa meskipun aku yo ora seneng gamen mate kaya aku nek ndonga yo ora seneng kula. Risi kula maksude wong ngameni tok. Tapi kowe tak elingno. Wong iki iso sambung Kanjeng Nabi barokah bayina. Bayina iku sing nerangno sahabat, nerangno ning tabiin nerangno tabiin nganti tok kula. Kula nerangno sampeyan. Lah bar sampeyan iki macet ta ora ora roh. Apa ilmu berhenti di sini apa ndak ada? Nah, dewe Mbah Mun alamate kiai manfaatun andi murid alim. Aku cara ora di murid alim yo isin hak dadi kiai. Lan untung aku di murid alim. Kok nek ora yo sini-sini wong. Imam Haromen di murid Imam Ghazali, Zakaria Al-Ansari di murid Ibnu Hajar Al-Haytami. Ibnu Hajar Al-Haytami di murid Fathul Mu'in sing aran Fathul Mu'in Zainuddin napa. Mergo ilmu iku kudu sambung. Ya wis disebut lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitab wal musyrikin munfakina hatta ta'tiyahumul bayyinah. La bayyinah iku diterangno ulama. Nggih ngeten misale contoh. Riyen tiyang Yunani iku nak darani Tuhan itu logos. Logos itu log itu logika. Jika Tuhan itu kayak sifat, bukan kayak ya memang sifat menurut mereka. Rungokno ya. Berhubung Tuhan itu lahut nasut, logos itu sifat, butuh bersemayam. Itu beratus-ratus tahun orang berpikir kalau Tuhan itu logos. Jika dalam ilmu filsafat yang namanya Tuhan itu akal awal, akal logika. Akal itu apa? Logika. Mana disebut metodologi, sosiologi, apa-apa pokoknya log-log itu maknanya akal. Ketika orang-orang Italia, orang-orang Persia tertanam pikiran orang Yunani, ketika ada Yesus, ada Isa dianggap wadai Tuhan. Karena Tuhan itu sifat bersemayam di dirinya Isa. Kemudian ulama menjelaskan mulai Rasulullah, Sayyidul Ulama tentu Rasulullah. Biasa Sayyid Muhammad dalam karangnya ngendikan Rasulullah itu Sayyidul Ulama wa Sayyidul Uqala. Kemudian Rasulullah menjelaskan yang namanya sifat itu tidak bisa berdiri tanpa zat. Kok aneh, ono sifat kok ora ono apa? Nak jenenge sifat itu kudu nemplek zat. Wong sifat itu maknanya sifatul mausuf, sifatnya zat. Akhirnya ulama mentradisikan, kowe nak kenal Allah siji kowe kudu daran Allah iku zat. Mulane kita mulai cilik diarani Allah iku sapa? Allah iku zat. Zat sing wajib wujud. Ora kok Allah iku sifat. Mergo nak sifat resikone kok Allah gentayangan perkara ini sifat goleki. Paham? Iku ulama. Akhirnya nerangno jelimet kene ra iso kok agar cah cilik kon ngapal lho wujud kita bako mukhalafatul hawadisi qiyamuhu bi nafsihi. Wis diterangno qiyamuhu sing jenenge pangeran yo wani berdiri sendiri. Pangeran sing golek ada, pangeran sing golek zat, golek panggonan. Panggonane teko terlambat misalnya. Kan aneh. Jika orang Islam tertanam Allah itu zat. Mulai cilik terang wujud kita bakok mukhalafatul hawadisi. Wes
Terus mulai rada iso ngaji diterangno. Ora sekedar wujud apa wajibil wujud. Sing darani wajib piye? Malaya tasawwaru fil akli adamuhu. Akal ndak membayangkan ndak ada. Kowe iso bayangno alam ni tanpa yang gawe? Kan gak iso. Tetep darani alam ono sing gawe. Lah sing gawe kudune wajibil wujud. Wujudnya harus wajib. Lewat penjelasan ulama begini terus wong Islam kabeh iman ku nyaman. Ana sing ngalami nyuwun sewu proses kristenisasi butuh kei dhuwit, butuh kei sarimi, tetep ra iso dekne di logika liyane Allah sing pangeran. Entekno oleh murid ning Amerika ning Kanada. Entekno percontohan bahwa negara non muslim lebih makmur ketimbang negara Islam. Negara Islam Syria konflik, Ethiopia kelaparan. Mbok wong ngakoni percontohan negara makmur iku Eropa, tetep kon kafir ora gelem. Perkarane akale wong Islam ngerti nek logika sing bener iku la ilaha illallah. Iku baru kae sapa jajak. Baru kae. Paham ya? Mulane wong iku kon regani laulal ulama, lama arafnal anbiya. Walal murabbi, lama arafna rabbi. Paham ya maksudnya? Ora kok sampean saiki regani kula tenan ora perlu, kula wis wong ikhlas. Tapi sampean kudu ngerti, logika-logika iki ngerti. Mulane ana Anis Kurli wali-wali. Huwallazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mukminin. Muhammad ditulung Allah lan ditulung wong mukmin. Ora kok terus wong mukmin niku penting kaya Allah nggih boten. Tentu kita tahu pentingnya wong mukmin ya ora setingkat pentingnya Allah. Pentingnya wong tua ya ora setingkat pentingnya Allah. Pentingnya guru ya ora setingkat pentingnya Allah. Ora bakal wong waras mensejajarkan guru mbek pangeran. Tapi nek kowe sombong menyebut wong tua ki jelas sombong. Misale ke mlebu swarga takoki. Hei, nek kok mlebu swarga kena apa? Kula taat Gusti ngaten-ngaten. Wes kowe tok nggih Gusti. Celek mesti pangeran nanti. Wong tuamu ning ndi? Mboten urusan Gusti. Mun nafsi-nafsi, maksudnya dia mesti diamuk. Kowe kok iso sujud sebab apa? Wis sebab wujud. Sing lahirna sapa? Wong tuwa kula. Ora iso wong tuwa gak katut tuh gak iso. Mesti katut. Mulane jengban kata sing kaget tiang-tiang niku mlebu swarga cucu. Gusti kula ora diamal apa mlebu swarga. Kok anakmu. Mulane kowe iku sampeyan ngagetno wong tuamu kabeh lho. Napa jeneng mlebu swarga lho ya. Itu riwayatnya mutawatir. Mulane riyen Bazubair sering cerita, Bazubair Abe Mbah Mun sering cerita. Dhisik ujung ana kiai jenenge Kiai Saleh wali merah karo. Pondoke gedhe. Nah, murid-muridé Madura iku kultus. Wong kok bapake alim, anake alim mesti bapake banget alime. Biasane wong alim ya anake wong alim. Bareng bapake dolan nguyuh antar-antar pinggir musala. Ditakwil piye ra kena, ditakwil jadab ora kena, ditakwil gendeng kiai kok gendeng. Sesuk ana tamu Madura gak trimo, tanya Pak Yai. Dulu saya ini berkeyakinan kalau bapak Pak Kiai lebih alim ketimbang Pak Kiai, tapi bapak Pak Kiai kok nguyuh depan musala. Ditakwil piye ora kena kan? Jadab yo kok ora elegan lah jen. Jadab ora yo ngalor ngidul tapi aja nguyuh ning pinggir musala langsung. Ya jadab kan yo ana prosedure. Yo sing pantes lah misale. Ngomong ra jelas, mbok terus ana wong sing nakwil macam-macam lha iku cek macam lan aku yo pikir becus kan tetep ora keren to. Akhirnya kiai ini jawab enak. Bapakku itu alim. Kok iso? Kok sakit ya wong uyah pikir musuh. Ndekne iku mutusno aku mondok. Jadi aku sing biayai mondok udik. Lan ndekne ku alim. Mergo ndekne nek uripe iku mutusno aku mondok. Akhirnya aku dadi wong alim. Sing bodho iku mbahku. Karena gak mondokno bapak. Jadi bapakmu sing ra jelas lah itu di keputusan terpenting. Mondokno kuwe. Kowe ora usah jelas kok mlebu swarga. Mulane wong tuwa ora iso dibuak pangeran nggih. Mulane wa qurrabbir hamduma kama rabbayani. Pangeran ku mok ndek keputusan sitok. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsan. Keputusane pangeran mok sitok. Nek ambek pangeran kowe nyembah, ambek wong tuwa sing apik. Wong tuwa dalam konteks dunia belajar mengajar memasukkan guru. Guru wong tuamu firroh. Lah saiki wong wis ora roh ngene-ngene iki, wasilah kafir, wasilah bid'ah. Lho sing nyembah guru sapa ora ono, sing nyembah wong tuwa iku ora. Ini mensejajarkan guru dengan Tuhan. Lho sing mulang iku pangeran. Nang ngono Quran nak murtad pisan, Anis Kurli wali-wali dhewe kaya atofe nganggo wawu. Atofe nganggo apa?
Wow, iku boleh mutlakin. Yo ora ngono pikirane kabeh wong ora ngono. Wong pangeran ngersakno wujudem lewat wong tuwa. Berarti wong tuamu didesain spesial mergo nglahirno kowe. Nek kowe top lho ya. Nek kowe ra top berarti wong tuamu didesain wong kecelakaan mergo ditakdir nglahirno kowe. Mulane nak nabi ku wong mulya, gelem ra gelem kowe kudu darani bapake nabi wong mulya. Mergo wong mulya mesti dilahirno wong mulya. Mulane disebut hafizul ilahu karamatal li Muhammadin abahul amjad saunal lismi. Kanjeng Nabi ku wong mulya dijogo bapak-bapak yang ngati Nabi Ibrahim wong spesial. Mergo hafizul ilahu karamatan li Muhammadin. Allah jogo babae Nabi mergo mulyakno Nabi. Abahul amjad mbah-mbahe Nabi. Saunal lismihi mergo jogo namane. Iku mesti. Iku otomatis. Mulane rata-rata wong alim kayak keberatan rata-rata wong alim ya anek wong alim anek rata-rata. Meskipun iku iso mbok rubah. Tapi kudu perjuangan kene rubah. Bapak murah alim kowe meksa napa? Alim. Wah iku butuh ekstra. Tapi mungkin pangeran kuwasa, mungkin naik buktekno, mungkin naik. Yo mungkin naik. Soalnya aku ra anak kiai, tapi aku iso mbuktekno luwih alim timbang Gus Bak. Gak apa-apa buktekno. Mulane cara teng Pantura ngoten, kadang wong ora anak kiai do grembeng. Wah, sera anak kiai alim lah ya ora ngarep dadi kiai. Jare ngomong sing grembeng-grembeng. Tapi jare sing gak apa-apa nek kowe alim menandingi Gus Naji, Gus Koyum, Gus-gus sing anak kiai. Wah, nek iku berat. Lah nek Pantura iku sing alim-alim kaliber jan anak iki. Gak apa-apa. Teng Pantura iku jek usum anak kiai alim alama. Juga nak teng mriki kira. Tempantura itu cek usum, cek muruah aja orang naik kiai alim itu cek isin. Temerikilah tak pikir kayak ngoten. Ten normalnya kan naik kiai alim isin. Kudune ngoten normalnya. Ini penting kalau aturakan. Jadi kalau warai malih, kalau nu sering ngaji be tiang-tiang soleh-soleh. Beliau ngaji kulo ngaji beliau cocokan kita. Bahkan kadang ya takriran bersama. Niku pancen ngoten ya. Laulal ulama lama arafnal anbiya. Walau la murabbi lama arafna geleng-geleng. Mulane sanad itu dipegang oleh ulama. Saya ku hafal sanad. Misalnya saya ngaji bapak, misalnya bapak ngaji Badullah sampai ini terus atau ngaji Mbah Mun ngaji Mbah Karim ngaji Basim Asari, Basim ngaji Mbah Khalil Bangkalan, Mbah Khalil ngaji Sedawi Banten atau Mbah Khalil ngaji Mbah Mahfud Termas. Mbah Mahfud punya abah namanya Abdullah. Abai ngaji kalian Mbak Abdul Manan. Lah Mbak Abdul Manan ini pun ngaji Mbak Sayyid Zabidi sing aran napa Ithafus Sadat Al-Muttaqin. Sarai kitab napa Ihya. Karena itu tadi, kenapa sanad itu kita hitung karena walau lal murabbi lama arafna napa. Dan kita sampai Rasulullah itu ya lewat penjelasan tadi. Kowe kok roh nak Muhammad itu nabi. Mergo dijelasno mbek ulama. Nabi itu sidik, amanat, tabligh, fatwa. Nabi orang mungkin bodoni, kalau nak Nabi bodoni berarti Nabi mengesankan bohong itu boleh. Jangan-jangan tentang Tuhan juga dia bohong. Makanya Nabi itu nggak boleh bohong bahkan sebelum jadi Nabi. Karena kalau dia pernah bohong sebelum jadi Nabi, jangan-jangan dia juga bohong tentang klaim dia seorang Nabi. Kue ngerti nak Nabi mesti bener sing nerangno sapa jajal. Jadi ulama ini luar biasa. Umpama ulama terpaksa kalah mbek wong sugih. Iku kudu ikhlas iki paham. Umpama kepaksa kalah. Mergo ana cerita, mulane kula ndonga muga-muga cerita iki ra bener. Kula bolak-balik ngaji, muga-muga cerita iki ra bener. Kula tapi terpaksa tau maca niku. Tak lalek-lalekno kitab nganti saiki kula lali. Muga-muga ora ana tenan kitab iki. Ana wong sugih dermawan, fakir sabar ambek wong mati fisabilillah. Mati fisabilillah, mboten mati bom bunuh diri, pokoke mati fisabilillah. Mbok sing fisabilillah sing tenan riyen. Lha iku ning pintu swarga wong telu bantah-bantahan. Wong pidol kabeh. Sekarang pintu swarga arek mlebu bantah-bantahan. Aku sih jare sing mati syahid. Kok iso? Wes jelas pahalanya syuhada itu luar biasa. Jenenge mati syahid itu spesial. Sing pintu swarga aku sih. Jare sing lomo sugih, aku sik fadilah wong sugih lomo luar biasa. Aku sik. Jare sing kire sabar ruhin barang, aku sik kire sabar ku abot ngawur iki. Wong telu bantah-bantahan. Iku mau Mustofa Ruhin sak kelompok fakir sabar kok.
Akhirnya Allah ngutus Jibril. Jibril cek iku pisah. Rebutan disian lho, tetep mlebu swarga kabeh. Takoki Jibril. Syahid, kowe kok roh nak mati syahid mlebu swarga? Dawuhe Pak Kiai. Nak ngono sapa sing mlebu swarga sik? Nggih Pak Kiai mawon. Terus sing kiri sing sabar ya. Kiri sabar, kowe kok sabar kiri? Gara-gara sing nasihati sapa Pak Kiai. Wes ikhlas Kiai mudi sik nggih. Jare sing sugih. Kowe kok roh nak sedekah ganjarane akeh jare sapa? Nggih jare Pak Kiai. Wes sepakat Kiai sik mlebu. Nggih, wes. Yang keempat tuh Kiai. Kiai ini rawani mlebu. Lho kowe disepakati mlebu sik ora mlebu. Sing biayai kula niku. Masalahe sing biayai kula niku. Wong sugih mau. Sing akhirnya sing melarat wong sugih donya akhirat menang ae. Dadi wong telu wis sepakat Kiai ini sik sing mlebu perkarane. Ya perkarane mau kowe roh fadilah iku gara-gara Kiai ini rawani mlebu. Kenapa rawani mlebu? Niku Pak malaikat Jibril masalah kula mondok kula sing bangunan niku. Bolak-balik wong sugih menang. Mulane kula niku ora pati cocok mek crita niki. Nak tenang. Kula nganti saiki cek keberatan mek crita niki. Dadi kula niku maca kitab niku kadang ya keberatan mek isine. Nah malaikat Jibril kan pinter logikane. Syahid, kowe kok ngerti fadilah Syahid jari sapa? Jari Pak Kiai. Wong lomo kira fadilah sedekah jare sapa jare cek bener lah. Iki pas kiai ini ape mlebu rawani sungkan sing sugih. Dadi wong sugih nyungkani nganti tok akhirat. Paham ya? Mulane iki. Wis ngono, ikhlas ra ikhlas kowe kudu nampa. Tapi cara aku dadi malaikat Jibril mlebu bareng susah apa. Cara aku lho dadi malaikat Jibril mlebu bareng susah apa. Tapi lagi-lagi nih wae kula terangno nggih, aja geman. Mulane kita kok ngaji mbek ulama nggih. Nggih, kita pun kula lah ya ora setuju. Orang yang berlebihan tawasul kula ya ora setuju. Tapi nak tawasul kok salahno nemen-nemen nggih kula ora setuju. Piye-piye Allah gadah adat malam yaskurin nas lam yaskurillah. Wong kok ora matur nuwun mbek jasane wong ya ora matur nuwun mbek Allah. Piye-piye kira di dhuwit ora utang pangeran, utang tanggamu. Mulane ning swarga ya jare wong, swarga terkenale kaya apa? Wong sesuwan pangeran. Jare sapa? Wong ning swarga ya do amen ngeloni widadari. Piye-piye iki iku makhluk sing mbok nikmati tetep makhluk. Sowan pangeran tetep kadang-kadang. Iku nunjukno manusa kaya apa hebate sing ning swarga. Wis parek pangeran wong ning swarga. Tapi iki jek makhluk statusnya. Tetep jenenge makhluk sing mbok keloni ya makhluk. Jare kabare widadari niku pira kan? Jare bocah paling elek kriting iki jek 70 kan ya. Kagane swarga kan tetep hubungannya makhluk. Mergo kowe makhluk tetep hubungan mbak. Meskipun ada kondisi tertentu kowe sowan pangeran. Iku nunjukno makhluk ndak hebate opo. Lah iya mulane kita ora Kanjeng Nabi yo barokah guru. Guru barokah guru, guru barokah guru. Sehingga kita punya tradisi matehai guru. Saiki wong ngono iku disoal. Bid'ah enggak ada tuntunannya Nabi. Lah Nabi pe mate kai sapa ora tau ngaji sapa-sapa. Aneh aku. Nabi ora tau mondok termas, ora tau mondok lirboyo. Tapi kon mate kai sapa? Mosok Kanjeng Nabi la hadrati Basim Asy'ari malah lucu. Aneh-aneh. Boyo mikir. Aneh-aneh biasa wae. Wis jelas Quran itu ya ma'anis kurli wali walidin. Sampai ngendikan malam yaskurin nas lam yaskurillah. Ora terus bariki sampean Fatihah iku lho ora usah. Biasa. Awakmu dhewe lho Fatihah. Lah ya mergo muwasalah kita iku barokahe penjelasane ulama. Iku jenenge napa? Hatta ta'tiyahumul bayyinah rasulun minallah yatslu suhufan mutahharah. Mulane Kanjeng Nabi ngendikan al ulama warasatul ambiya, sing ulama iku warise Nabi. Mergo sing iso nerangno tauhid iku ulama. Jajal saiki barokah umat Nabi ditunggoni ulama. Nabi Musa iku wis nabi. Ketika ning Turi Sinai iku umate ditunggoni Nabi Harun, tetep nyembah anak sapi. Padahal ditunggoni Nabi, rupane Nabi Harun. Umate Nabi mau trimo ditunggoni ulama ora ono sing nyembah sapi. Mergo mulai cilik diulang tauhid, pangeran iku mau pangeran Allah tok. Ora ana pangeran sing wajib disembah kecuali mulai cilik diterangno digo pujian.
Wujud kita bakok. Sampai anak orang salat apa wujud kita bakok apa tuh. Sampai wong ra salat ngetakoki kowe mbu swarga ta neraka wong ora salat. Swarga neraka karek apa ora karek kowe lho. Sing ra salat iso bantah kiai ning Indonesia. PKI wis iso bantah ana ora salat. Kowe ora salat mlebu neraka. Apa nerakane mbahmu nerakane Allah terserah Allah cek swarga cek ora. Lho wong ra salat wae iso nyebut Allah gak kondang tapi Indonesia. Barokahe ditunggoni kondang wong Indonesia, ora salat wae jek sithik-sithik muni. Kondang wong Indonesia sejos tenan tauhid. Wong ra salat do tatonan, ana Habib saya do teko, tenang ae. Sing ra salat seneng Nabi teng Indonesia. Apa meneh sing salat. Ora usah muni, ngopo artine maulid nek ra salat wis ta. Lumayan nek seneng Nabi. Wis ra salat ra seneng Nabi malah seneng sapa. Kula nu nate nekani acara Habib Zaid teng Tuban iki kisah nyata. Kula bojo kula Ibu Hasan. Sing Hasan melok seker teng Arab bocah-bocah. Sing kula mbet tuwa sing kok buri. Niku wonten cah putri niku tatonan, wis gak jilbaban. Yo nari-nari selawatan. Nah kula sebagai wong alim yo pangeran niku nang kersane ora ono sing mokal. Yo macake ngono yo kok seneng Kanjeng Nabi. Wis mugi-mugi jenengan tampi Gusti Allah yo ngono. Kalau enggak jenis wong fikih terus ngritik, sapa artine seneng Nabi, gak ngindahno sunnahe Nabi, gak gelem nutupi aurat ngene-ngene. Ya gak nutupi aurat iku melanggar perintah Nabi. Tapi dekne seneng Nabi ya kebet, seneng ora oleh. Seneng ora usah syarat, tapi seneng ae. Soal Quran ya biasa, apa kowe seneng Nabi sempurna kan ya ora. Wong sing pidato semangat Maulid Nabi ono sing nyalami template. Apa Nabi dhisik zaman dakwah ono sing salam template kan ya ora. Padha iku ya ora persis Kanjeng Nabi. Ya nek ora persis kabeh. Ya biasa wae. Sama tak ceritani, ini hadis Bukhari, ini hadis Sahih. Riyen zaman Nabi nonton tiyang pemabuk syaribul khamri. Tapi mabuk nara ketemu Nabi ora lega. Ya mabuk terus. Jenenge iku Abdullah, celukane iku khimar, saking ndableke. Kanca-kancane nyeluk, "Ya khimar." Ini hadis Sahih. Sama delok teng Kitabul Adab teng Sahih Bukhari. Itu Nabi sebagai tokoh yang adil itu setiap dia minum ya dicambuk sama Nabi. Kadang 20 kali, kadang 30 kali sehingga enggak ada batasan pencambukan orang syaribul khamr. Tapi nak pangan Nabi yo nangis. Ya Rasulullah, saya ini orang fasik, tapi kalau saya enggak ketemu kau itu rindu. Sampai pernah suatu saat dia dicambuk sama beberapa sahabat terus dimaki-maki. Kamu itu seneng Nabi kok begini. Kamu itu dekat laknat. Tapi Nabi rawuh ngendikan la tal anuhu fa innahu yuhibbu wa rasulullah. Dia aja nglaknati ndekne ngono-ngono seneng Allah lan Rasul. Sehingga ngendikane ulama ahli sunnah, orang yang enggak sempurna ngikuti semua sunnahnya Nabi tetap bisa dikategorikan seneng Nabi. Meskipun dalam banyak hal dia melang. Karena itu sisi manusia. Ya semuanya iku manusia, wis komplek manusia. Nak oleh nyarai Ibnu Hajar dan Imam Ghazali, kalau cek apal takbir teng Ihya. Falam yukhrijhu bil ma'siyah anil mahabbah. Itu saya apal betul takbirnya, bukan falam tukhrijhu pakai tak enggak, tapi falam yukhrijhu pakai ya. Artinya kalau pakai ya domirnya itu kembali ke Rasulullah, itu beda sekali. Berarti kalau dimaknani gini, falam yukhrij mongko ora ngetokno sapa Kanjeng Nabi hu ing hadzal rajul bil maksiati sebab nglakoni maksiat yaitu minum arak anil mahabbati lillah wa rasulih. Rasulullah sendiri yang tidak menghukumi orang itu keluar dari mahabbah meskipun tetap maksiat. Karena ya orang itu kadarnya beda-beda. Karena ada wong preman tapi senengane para kiai. Gak gelem dek ngegeng ning perapatan ning terminal, tetep ngegenge ning kiai. Ya akeh yo aneh pangeran anggere. Jadi itu urusane pangeran. Makanya di Ihya itu ada cerita ya, ada bajingan gitu. Senengane ku delok Nabi Isa nak liwat kaum Hawariyin. Marak rawani. Senengane delok wong kok saleh ngono. Saking senenge itu tahu spontan dia itu tahu-tahu jalan di belakang orang Hawariyin. Hawariyin penderek Nabi Isa, di depan Isa terus dua sahabat Hawariyin, terakhir dia. Karena dia merasa orang nakal, dia paling belakang. Nah orang Hawariyin ini ada yang sombong. Dia merasa orang suci, gak mau berjejer sama orang fasik. Dia jalannya agak ke depan.
jejer Nabi Isa. Saat itu juga Allah memberi wahyu ke Nabi Isa, ya Isa, liyasta'nifa al amal. Orang itu harus memulai amal semua. Yang khawariyin santri kamu amal baiknya sahabus semua. Yang bajingan ini jahatnya, maksiatnya sahabus semua. Sama-sama nol. Yang satu nol karena ujub, yang satu nol karena istirok binafsih, karena melecehkan dirinya sendiri, enggak berani jejer wong soleh. Ya karena itu tadi, dia punya kerinduan. Masalah nakal, tapi punya kerinduan sama orang. Terus yang Jawa Timur itu, mbok maling, mbok gendong, nak salaman pikir nyucuk. Loh, di Pasuruan itu pernah ada kejadian unik. Ini yang cerita keluarganya Pak Hamid Pasuruan, masyhur itu. Pak Hamid yang terkenal wali, masyhur. Itu ada dua pemuda mabuk. Itu tukaran itu gara-gara Mbah Hamid. Gara-gara fotonya. Jadi di rumahnya dia itu ada fotonya Mbah Hamid. Foto, Mbah Hamid sudah meninggal, foto, saya ulang lagi foto. Terus karena yang satu biasa mabuk, yang satu ya biasa mabuk, dua-duanya sama mabuk. Terus dari situ gini, ojo minum gini cara enak, ono fotonya Mbah Hamid. Alah cak foto aja. Lu iku bantah-bantah nganti tukaran mau perkara. Foto piye? Foto-foto wong mabuk. Ngawur aja. Kok orang gergani foto iki Hamid itu bantah-bantah foto. Artinya bisa saja orang biasa maksiat masih mencintai orang soleh. Itu masih mungkin. Kamu jangan mengatakan kalau maksiat mesti gak mencintai Allah dan Rasul, tidak mesti. Nah kalau begitu berarti gak ada maksiat kepengen tobat, nggak tahu seneng Allah gak nopo. Orang usah sok suci, jadi wong biasa. Paham gitu. Terus ini malah nih kalau nih, dia seneng mawon, wong soleh, nekanis, kalau tengguri, dia kalau sering digugat wong fakir. Nah, cara kalau rak bener guys. Apa artinya nekani maulid di Rasulullah? Ilmu muci agak. Sampai kulo rawani bantah deh, protes-protes menurut cara-cara aneh-aneh. Ya itu memang seperti itu. Makanya masyhur ya. Ini gone dunia kitab tasawuf nih, masyhur sekali bahwa porsinya orang-orang maksiat itu asal mukmin itu masih diharapkan. Kok nggih wow, kulo niku bolak-balik, kulo kan termasuk peneliti. Pernah ada kapal pesiar itu sebagian penumpangnya itu muslim mengadakan Jumatan. Terus ada orang yang merasa risih karena ada Jumatan, kemudian orang ini gerutu. Nah, jangan gerutu itu tonggo kula. Ya rapati salat ya. Kapal kanggo wong akeh sing nyewa akeh tinggo Jumatan ini mengganggu kita. Ngajak jagungan sing ra melok gelem Jumatan. Lha iku sing ra gelem Jumatan yo jotosi. Coba Juwancuk kan ngenyek wong salat. Lah kamu sendiri ndak salat. Oh, gak penting aku ora salat. Sementing ana ngenyek wong salat aku ora trimo aja. Tak takut. Lah kowe agak salat. Iya Gus, tapi ana ngenyek salat aku ora trimo. Lah kowe agak salat. Ya ora Gus. Waduh, mate apa. Ya padan. Ya semono wong mukmin iku pancen unik. Dadi rasa bo masjid tenane nyumbang masjid. Ya biasa nek wong mukmin ya kelakon. Ya ora tau moro masjid atau sumbangan masjid kok semangat. Nyumbang ora tau nekani pengajian ana tarian pengajian. Biasa jan wong Islam jan sunik tenan wis. Ora kena dielmoni tenan. Penting nyumbang masjid. Lah kok di rano masjid. Oh, beda. Hingga wae ngadepi wong zaman akhir wis repot. Nah, kenapa maksiat ini tidak bisa mengganggu keimanan? Baru kae penjelasannya ulama. Iku nak iman itu sesuatu yang permanen. Iman itu eksak kayak 1 tambah 1 2, 2 tambah 2 4. Iku wong lonte yo muni 2 tambah 2 4. Rektor Al Azhar yo muni 4. Paham? Lah, ulama itu wong paling sukses mentauhidkan umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaya eksak. Sehingga wong paling fasik lah mbok kondarani pangeran telu ora gelem. Kondarani waktu pangeran ora gelem. Tetap menila ilah illallah. Di sini kadang Nabi ngendikan mangqala la ilaha illallah dakhalal jannah wa in zana wa in sarqa. Wong anggere nglafadzno la ilaha illallah dakhalal jannah. Senajan to wonge tau zina tau maling. Artinya gini, umat Nabi mbok tau maling lah iku tetep keyakinane pangeran iku Allah Subhanahu wa taala. Iku unike umat Kanjeng Nabi. Jadi maksiat lah iku ora iso ganggu napa iman. Tentu maksiat tetap maksiat loh, kejo salah paham. Maksiat tetap maksiat, tapi umat Nabi maksiat itu gak ganggu. Jajal wong sing biasa maling, biasa korupsi. Terus omongin ini, ayo jadi PKI ya, ora usah agama-agamunan. Penak zina halal, maling halal, ora ono hukum.
Ora ono neraka, ora ono swarga. Mesti ra gelem. Cangkem muda sembuh, mesti ra gelem. Ngawur, zina tetep haram, maling tetep haram. Lah soal kok nglakoni beto mesti ora jawaban. Wong bingung ngadepi umat Nabi ku zaman akhir. Iku pancen unik, umat Nabi ku mergo ditunggoni ulama, sehingga imannya itu enggak pernah dikompensasikan dengan apapun. Sehingga misalnya ditawari agama sing menghalalkan maling, menghalalkan zina tetep gak gelem. Seneng agama Islam sing ngaramno zina. Ya unik ta ora? Ya unik. Lah iku barokah ulama. Iku hatta tak diahumul bayina. Mergo ulama jelasno welo-welo pentingnya iman. Wah ulama tiap pidato nomor 1 syukur atas nikmat iman dan Islam. Tiap ono wong mati nggih, mugi-mugi mati beto iman. Islam. Mulai sing paham pikiran iku nganti sing mau rutin tok pokoke muni ngono. Mulai sing paham nganti sing dadi ora paham pokoke rutine ya muni nggih mungkin iki pun mati nggih mugi-mugi sangu iman Islam nggih ora paham terus pokoke muni ngono. Saking pentingnya iman Islam. Mandono wong mabuk nak sowan kula Gus, kula wis dadi wong rusak napa kula lakoni nggih kok dongakno kula mati beto iman napa Islam. Ya tapi aja kon go aku go dhewe wis tak omong. Ngono mbok titipno aku terus nggih Gus kula go piye ya maksiate dilereni latihan namanya. Paham gitu, dadi muwasalah maknane jelas. Barokah penjelasan iman iki tetep ila yaumil qiyamah. Kulo nu nate niki kisah nyata ya. Ada orang itu sampai nangis kalau terangno. Ulama itu barokah. Ora ono barokah karo ulama. Wis akeh wiridan iku cek dhuwur kula derajate sampeyan. Kok ulama itu nak bener tenan niku ngalah-ngalahno wong wiridan swidak napa tahun. Dadi ulama sitok ambek wong wiridan 1000 niku cek unggul ulama napa sitok. Tapi ulama tenan sing waras. Waras. Ukuran waras ya alim nomor loro ra seneng duwe. Ukurane loro tok. So alim nomor loro ra seneng duwe. Nah duwe oleh tapi ora seneng, Mus. Seneng repot. Kula terangno ngeten. Wong iku kudu zakat. Jenenge zakat iku misale di wedhus 40. Lan wis haul. Haul iku wis umure pinten? Setahun. Kepemilikan 40 wajib zakat. Lah maknane zakat itu donyane tambah. Wong zakat itu maknane ada setakok. Logikane piye lho, Gus? Wong wedhuse 40 zakat sitok kok dadi tambah. Kudune kan karek 30. Lha iku teko kowe lho sing ngrusak Islam. Ngene lho blok tak terangno. Wedhus 40 iku wajib zakat ku nek wis umure setahun. Setahun ku nek sing selingkuh 20, iku wedhus 40 wis dadi piro? Sanggepe sing selingkuh 20 piro, Mas? 20 ada anak loronan piro? Gak 20 dia anak loronan kan 40 ambek induke 40 kan boten sing 20 kan gak dia anak kan tetep dunia aslinya kan 40 sing 20 dia anak loronan kan anak itu tambah 40 berarti kan dadi piro 80 saiki nak zakat sitok berarti kan jadi 7,9 kalong apa kalong dia boten, lha iku pentingi ulama. Dadi ki nek nerangno zakat iku aja kaya wong bodho sing medhit. Zakat iku nek wedhus 40 ditokno sitok, terus karek 39 kesane wong kan cara wong sing biasa medhit. Waduh, kalong donyaku kan. Ora ngono logikane. Zakat iku kan wajibe 40 sakwise haul. Wong di wedhus 40 sakwise setahun rata-rata mundhake piro? Digawe anake loronan wae. Dadi 80. Iku nak sing manak 20, nak sing manak 40. Manake loronan. Pinten? 100 juta. 100 pinten? Gak 80 ditambah 40, 120 kan? Kita kok Mustafa bukan matematika. 120. Lah 120 zakatnya tetap sitok. Perkarane kepemilikan yang baru kan umure ra nganti pinten? Setahun. Paling kan akhir tahun lagi do mana. Paling gak aku yang ngelatih umat bahwa zakat itu tidak 40 dikurangi 1 menjadi 3 nopo? 9 itu barokah ulama. Tapi nak ulama sing nerangno yo ngono 40 zakat sitok wah karek. Yo repot. Paham sih kalau maksud. Misalnya pari yo ngoten.
Pari kena wineh entek piro? Entek gabah 10 kilo. Lah iya, iku nak jumlahe wis sekian pintal, misalnya 8 pintal ki wajib zakat. Wajib zakat 8 pintal kalong sakmene rak kalong iki. Cangkemmu 10 kilo dadi 8 pintal kok amen kalong nak ra utek elek. Mulane nerangno mulai ke pembibitane. Kadang kiai ku yo ora pinter lan nerangno, cung kowe nek duwe. Tapi mari ra tau ngaji, mau pidato terus tapi ra tau ngaji. Aku yo gumun. Lho pidato kula kadang yo protes, gak ilmiah blas, tapi mangkel iku yo dosa kula sing nggawa siare napa Islam. Tapi nek ngaji mbok pidato yo ora pati bener masa. Tapi tetep teko lho nek pengajian. Wae tapi go rame-ramenan ae aja go ilmu. Tapi nek go ilmu anut ulama lho. Lho nggih pancen nase Nabi ngoten, sok ben zaman akhir iku qalilun ulama'uhu katsirun khutbah. Ulama emu sithik tapi sing tukang pidato akeh. Kowe ora tersinggung masa dawuhe sapa. Aku sampe nerangno mbek guyon pasti dawuhe Nabi. Zaman akhir cirine mbek ulama sithik sing pidato. Akeh. Iku tuh kok tampa. Kula ngrono pengajian gedhe mesti teko teng buri. Jadi tiang-tiang nak sing roh kula. Gus, sampean ora seneng acara gedhe kok teko. Lah aku seneng siare Islam, dene takoki pangeran kuwi gedeng siar gak mboten Gusti kula nggih teko. Senajan kok guri kula teko. Tapi nek kula pun kok arep mau mari kene ndase gedhe perkara ganggu kula legalno dadi. Kula tetep mau pidato lho. Atau misal wiridan teko ora aja. Karwane sing pangeran, maulid itu malah teko, selawatan malah teko. Nek misal pidato Mustafa pidato ora teko. Lah kok guri teko, nggo jaga napa? Siar. Dadi bayinan itu penting, memberi penjelasan penting. Barokah penjelasan wong gak janggal mbek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Misale kawin akeh. Kowe ora usah mikir, wah Nabi itu istrinya banyak, cara wong barat itu dopi hipersek. Perempuan satu tidak cukup sehingga dia harus istrinya banyak. Mestinya logikanya dibalik. Sekarang perempuan kata mereka kaum lemah. Saya ingin nulung kaum lemah satu itu baik. Kok bareng dua tidak baik kan aneh. Lah iya lagi. Orang lemah satu baik apa buruk? Baik. Harusnya dua lebih baik. Tiga lebih baik. Asal nolong loh. Masalahnya nak diwayo Mustafa diterlantarno lah iku sing marai haram. Paham ya? Lah iya kowe barokah penjelasan ini orang ndak janggal mbek kenapa istrinya Nabi banyak. Kenapa banyak ulama istrinya banyak. Karena tadi menolong kaum lemah satu baik. Jadi dua lebih baik, harusnya tiga lebih baik. Asal nyata-nyata menolong. Tapi masalahnya kita kan seringnya ada nolong. Wayo ra iso nulung tenanan nglarakno bojo pertama. Lah itu sing mari innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Terus Nabi wong hebat. Sing dadi ibine yo bangga, dadi mertuane bangga. Lah kowe sapa? Abi Sofyan gedhinge pol mek Nabi, barang putrine digarwa seneng. Gagah mertuane Rasulullah. Lan ape wayo alim sik terkenal sik sing mbok wayo ya bangga keluargane bangga. Lah aku wayo kowe. Lah dadi wong yo mikir lho, pasti wong yo mikir. Lah iku mulane Kanjeng Nabi ngendikan pinter-pintere ulamaku nak iso jelasno. Itu disebut Rasulun minallah yatlu suhufam mutahhar. Mulane terkenal ngoten Sayyidina Ali. Sayyidina Ali wong paling taktis nak debat. Ini masyhur. Dia pernah debat sama orang komunis. Menurut saya di dunia dan akhirat itu enggak ada artinya. Sumben ora ono, swarga neraka ora ono. Sanane bar mati ya wis. Jawab Sayyidina Ali oleh diprovokasi gitu, Sayyidina Ali jawab enak. Ingka nama taqulu haqqan, kula cek apal. Ingka nama taqulu haqqan takhallastu wa takhallastu. Kalau watakhallasna wa ingka nama naqulu haqqan takhallastu wa ahlak. Jika yang kamu katakan itu benar, nanti di akhirat itu tidak ada apa-apa. Rumang samu sing selamat kowe tok, akulah selamat padha-padha ora ono apa-apa. Lah iya jare wong komunis kan wis pede. Sok ben ora ono hisab, ora ono swarga, ora ono. Dari bar mati yo bas li. Ya malah penak to rumang samu sing selamat kowe tok. Akulah pas iku yo selamat. Wong padha ora ono papane dari Sayyidina Ali. Tapi nak sing tak omongno bener ono swarga neraka, aku selamat kowe ora. Akhire mikir, jangan-jangan kowe sing bener li. Mikir. Berarti iku pintere situ Sayyidina Ali. Mulane terkenal ahli hujjah ke Sayyidina Ali.
Malah penak to nek selamat, termasuk mungkin tok sih selamat. Pas iku kowe foto-foto selamat. Mulane wong kudu ngerti hujjah. Ini disebut qul falillahil hujjatul baligh. Makanya muwasalah kebenaran mulai nabi ila yaumil qiyamah lewat penjelasan. Disebut bayyinah. Disebut afamangkana sing alaf napa? Awamangkana maitan fa ahyainahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi finnas. Wong nak pinter memberi penjelasan iku duwe nur. Lah nur ini sing ngawal umat nabi ila yaumil. Tapi nur sing gawa ulama. Segelem ra gelem kowe takdirem niku muridku misal. Cocok ra cocok. Mergo kowe ra iso ngaji Kanjeng Nabi, kira iso bapak gedeng aku terus. Wes penting Rasulullah. Pas kowe sowan Rasulullah takoki Kanjeng Nabi, kowe kok ora aku yo jare sapa? Mboten jare sinten-sinten, langsung Nabi. Cara wong sombong. Saya melane ana hukum adab, ya ana hukum silsilah. Kulo niku apal sanad. Misalnya mulai pulau ini wow sanad sing kula teraken nganti tok Nabi misalnya dugi Imam Syafi'i ngaji Imam Malik ngaji Mbak Syihabuddin Az-Zuhri, Imam Syihabuddin Az-Zuhri ngaji Mbak Imam Nafi' itu ngaji Mbak Ibnu Umar menangi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga hukum-hukum fikih sing detail iku pun sanate tok kanjeng Nabi. Hukum fikih sing detail. Misalnya ngeten tak contohno. Wong nak sing lanang mati kan wajib iddah. Iddah ini ku pinten 4 bulan 10 hari. Itu kalau tidak hamil. Tapi kalau dia hamil belum sampai 4 bulan 10 hari pun kalau sudah melahirkan sudah boleh nopo nikah lagi. Karena iddahnya orang mengandung adalah sampai itu dulu jadi perdebatan ulama. Bagaimana kalau ada orang ditinggal mati suaminya, kemudian sebelum 1 bulan dia hamil ya, karena dia hamil terus melahirkan. Iddahnya nunggu sampai 4 bulan 10 hari apa cukup asal sudah nopo melahirkan. Terus Imam Syafi'i cerita, haddatsana Malik, qala haddatsana Zuhri, qala haddatsana Nafi', haddatsana Ibnu Umar, anna Subai'ah al-Aslamiyah tufiya anha zawjuha. Terus wa hiya hamil. Faba'da sittata asyara yauman wadu'at. Terus faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam in aradti an tankihi fankihi. Akhirnya atas ulama ngendikan iddahnya orang ditinggal suaminya normalnya adalah 4 bulan 10 hari jika dalam keadaan tidak hamil. Tapi kalau dia hamil iddahnya adalah melahirkan. Artinya kalau terus Sayyidina Umar ngendikan mbok sing lanang rung dipendem, kok pas iku wis nglahirno idane tak jare sing nomor oleh provokatif. Mbok sing lanang rung dipendem, kok dekne apa? Lahirno idae entek. Lah sampai hukum ngono wae sanate tok Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi hukum apa wae termasuk carane wiridan, kena apa wong tarekah nak wiridan kok merem. Mergo sanate tarekah jan ngoten ketika Kanjeng Nabi marani Sayyidina Ihmid Ainak Ali mripatem merem wakul la ilaha illallah diwarai zakonem iki apa janggotem kudu pas jantungem kiri pas ngelepas nafas kudu mbok tarik ke depan makili semua anggota tubuh ana sanate iku pun ana sanate ya tok Kanjeng Nabi gelem ra gelem ya liwat guru mau eling-eling laulal ulama lama arafnal anbiya walal murabbi lama arafna rabbi. Umpama ora ana sing didik ingsun, murabbi sing didik lama arafna mongko ora kenal kita, rabbi ing pangeran ingsun. Dadi kula suwun suwae sampean misale napa aja berlebihan, sing percaya wasilah ya aja berlebihan, sing nentang ya aja berlebihan, wis biasa. Cara dawuh Sayyid Muhammad, Mas yo aku setuju wasilah, saya juga tidak menyarankan kalau semua doa pakai wasilah. Tapi bagi yang anti wasilah tidak usah berlebihan menghukumi murtad. Seakan-akan kita ini mensejajarkan Allah dengan makhluknya. Ya tidak seperti itu. Di Quran biasa ada kata-kata huwallazi ayyadaka binasrihi wa bil mu'minin. Itu pakai wawu limutlaqil jam'i. Itu ada ayat apa anishkurli wali walide. Kanjeng Nabi ngendikan malam yaskurin nas lam yaskurin nas. Sehingga kadang Nabi ngendikan lebih ekstrim lagi ridho wa fi ridhol walidin wasakhatu wa fi sakhatil. Itu kan lucu kan, ridane Allah kok digantungno mbek makhluk.
Ora mbok protes Nabi ini gimana ini? Allah zat paling tinggi malah ridhone digantungno makhluk yang lebih rendah. Nuruti protes asuse ora. Ya ngajak gendeng bareng nak hadis ngono mbok protes pisan. Ya ora usah ngono, pokoke Nabi ngendikan ngono ya kita berusaha supaya wong tuamu ridho mek kowe. Lah jane wong tuamu sing rewel ya innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sematur Gusti ini hukum unik. Mestine kula golek ridane jenengan lewat ridane wong tuwa, tapi wong tuwa kula ini kasusnya unik. Wa anta alam jenengan sing langkung pirsa wis ngono wae pancen ini tapi tetep kowe ora usah ngrubah hati sing dowo wong tuwa kadang yo egois ora karuan wis ngono pangeran kersane mulane riyen masyhur ana sahabat jek enom badhe kapundhut ra iso mati-mati mergo ibuke urung raga mangkel ibu Kanjeng Nabi pirsa kalau ini sebab ibunya diparani Kanjeng Nabi memintakan supaya dia ridho tuh gak mau ibunya Nabi secara dramatis sampai ngendikan auqidu li khatoban he sahabatku golekno kayu dakok ngarep omah barang kayu mulai muruk Kanjeng Nabi kadang ya dramatis yo dipraktekno to nggih napa ya Rasulullah go ngobong anak timbang diobong ning neraka tak obong saiki mboten Gusti niki anak kula mboten ikhlas kula anake jenengan diobong lha tapi nek gak mbok ridani sampeyan diobong neraka padha ae nggih mun rito kula Gusti mati terus anake jadi kena diakali juga. Diakali. Ya ngono, kowe ora usah mikir nak ngono apa sejajar mek wong tuwa ya ora usah ngono. Allah ku diaturan. Di antara aturane Allah wong regani makhluk. Di antara makhluk paling diregani Allah wong tuwa, guru, wong sing berjasa. Wis ngono ae ora usah mbok anggap iku sirik kita cek. Cek hobi nek muni sithik-sithik. Sirik wae napa? Kita iki biasa mawon menan ngandel kula. Ya mau eling-elingi kata-katane tiang-tiang ulama riyen napa laulal ulama lama arafnal anbiya walau lal murabbi lama arafna napa kula niku nangis kula eling di biat bapak nggih ngoten terus kula rate ketemu Habib-habib sing alim kadang kan ngaji kula cocokan nggih cocokan ilmu kula nu syukur mbek pangeran rata-rata sing nate mondok teng Sayyid Muhammad napa Sayyid Umar Hafid niku nggih kathah lah sing akrab ya kula. Terus nggih mesti rata-rata dolan tengene kula. Nggih cocokan ilmu. Nggih tuker-tukeran kitab. Ora kok sampai hasil-hasilan dhuwit wis repot to, Pak. Kula niku kitab kula nganti lali, tak kekno wong ya jumlahe lali, kula dikeki wong ya lali. Mergo nggih sering tuker-tukeran. Ya seneng mawon. Karena tadi ilmu itu butuh muwasalah, nggih butuh napa? Butuh napa? Muwasalah. Muwasalah itu saling nyambung. Mereka ulama itu nak guyon itu masuk akal tenan. Senawawi Banten itu ora alim-alime ulama. Iku riyen niku ya ketemu wong khawarit-khawarit sing ekstrem. Mulane ini Mustafa kalau selamat ora dadi khawarit, Pak. Riyen niku ulama biasa sowan raja kuwi biasa ngenteni antrian dhuwit gajian. Jenenge jaizah. Jaizah iku gaji penyuluhan ngoten. Mulane saiki nek ana ustaz dadi penyuluh ya mbae to. Kula nu nganti saiki keselen nanda tangani mergo ustaz do kepen dadi napa? Jadi nopo penyuluh. Jadi gua ambek nopo naib KUR Kragan itu tanda tangan. Boy yang jenengan tanda tangan ya tak lebokno seleksi Gus namboten mboten. Jadi kula sing legalno dene wong waras ta ora. Lah niku ironi sesi bupati tadi atau pejabat itu enggak pernah dolan ning ulama. Akhirnya wong sing rada ekstrem mencibir ulama kok dolan ning pejabat, padahal pejabatnya ora tau dolan ulama. Senawi lagi guyon lucu. Mergo ulama iku roh gunane dhuwit, mulane golek dhuwit nganti tok pejabat. Lha iku saking pintere ulama iku. Lah pejabat ora roh gunane ilmu, mulane ora tau sowan ulama. Akhire wong mulai dono, oh iya masuk akal juga. Mulane mosok nek kowe seneng rondo iku ora usah dicipe, mergo kiyaine roh fungsine rondo iku. Lah rondone ora seneng fungsine kiai, mulane menolak. Lah rondone roh apa kiai ini roh fungsine? Rondo, mulane seneng. Kok kiai ini sembayang nos tak wayang kok dia anak soleh ngaji umat Nabi akeh, berarti pinter. Rondone menolak moh Nabi Mustafa mari melarat goblok ora roh. Ora roh fungsine kiai. Ora dadi urip rileks terus Senawawi cek penak oleh nerangno. Barokah ulama. Maksudnya kowe roh penjelas. Mana ana kiai seneng rondo kan ya ora usah mbok. Kiai kok katut wedoan ki aja ngono. Kiai iku roh fungsine rondo. Bayangane ku diwayo nurono wong saleh.
Lah rondone ra gelem. Perkarane ra fungsine. Ya, wis ngono wae. Utawa rondone pinter, kuwatir uripe lara ya ora masalah. Nek ora padha pintere ora. Tapi saya namanya kan rileks. Oleh nerangno iku rileks. Itu kan masyhur. Kalau sampean enggak percaya lihat ketika beliau menjelaskan niku lho. Ayat amman huwa qanitun ana al-laili sajidau wa qa'ima yahdharul akhirata wa yarju rahmatar rabbi. Terus kul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lam. Apa padha wong roh mbek ora? Itu coba saiki. Barokah para sahabat iku garwa tiyang Irak sampai kilang garwa tiyang Cina. Terus barokah ulama India rawuh teng Indonesia terus menikahi wanita setempat. Wong sakmene ake Islam baru kaya nikahe wali-wali dhisik. Kok kowe ingkar kuwi? Mergo wali ora gunane. Wis ngono pangeran kersane. Soal kira wani nikah wae kuwi perkarane ku syaraté sunat ku nak manfaat. Nak madharat ku ya dosa. Kowe wayah ku agake madharat. Bojo pertama melayu, kedua gak yakin. Akhirnya 1 tambah 1 jadi 0. Nggih 1 tambah 1 jadi kalau di konco kiai Madura wayah, saya punya rumah 2, Gus. Istri muda sama istri tua. 1 tambah 1 jadi kok teras masjid. Saya pulang dibentak istri pertama, muda juga dibentak, tidur di masjid. Ya wis ora mesti. Tapi baru kayak penjelasan tadi kira, ya hatta tak tiarumul, ayina eleng-eleng. Jadi kalau suwun melane Kanjeng Nabi niku unik. Nggih, unike ngeten nggih. Kabeh nabi anggere kabundut itu digenti nabi. Kecuali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mau cukup digenti ulama, disebut al-ulama. Kanjeng Nabi nate guyon ngeten, guyon tapi guyone nabi nggih hak. Dadi wa min karomatil Ghazali di kitab-kitab dijelaskan Kanjeng Nabi nate ngendikan ngeten, ulama ummati karosuli Bani Israil, wonten riwayat ka ambiya Bani Israil. Ulama umatku itu fungsinya padha karo Nabi Bani Nabi Musa gak terima. Bagaimana mungkin ulama disejajarkan nopo? Disejajarkan nopo? Nabi. Sehingga dalam alam roh itu Nabi Musa gak terima. Sebenar mat loh. Iya dari Kanjeng Nabi. Hasil buktikan. Terus Nabi ninggali Imam Ghazali. Ya ora kowe mesti diceluk. Iso perkara. Imam Ghazali ditimbali ditakoki oleh Nabi Musa. Man anta jare. Kowe iku sapa? Imam Ghazali ku jawab anak Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi Asy-Syafi'i. Memang jenenge Imam Ghazali Muhammad sampai 3 kali. Anak Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi Asy-Syafi'i. Jawabnya sampai panjang. Saya ini Muhammad, anaknya Muhammad. Saya orang Tus dan saya bermadzhab Syafi'i. Nabi Musa mulai tersinggung. Ditakoki jeneng jawab kecangkeman panjang. Jawab Imam Ghazali lucu. Cek lumayan kula be jenengan. Kula nerangno jenengan pantes wong jenengan menungso. Jenengan malah kepanjangan. Padahal sing jenengan terangno ya alamus sirra wa akhfa. Ndak sing ngerti rahasia. Apa iku jare Nabi Musa niku? Jenengan nate ngerti pangeran wa ma tilka biyamini kaya Musa. Sa sing mbok gawa tangan-tanganem apa? Nabi Musa le jawab, qala hiya asoya atawakkau 'alaiha wa husyu biha ala ghanami wa liya fiha ma'arifu ukhra. Sa ning tangan-tanganem apa? Jawab Nabi Musa kan ini tongkat saya Gusti. Tak gawe jalan-jalan, tak pakai angon wedhus dan banyak fungsinya lagi Gusti. Lah iya, wong ditakoki iku apa kok jawab panjange ngono gitu. Akhirnya Nabi Musa mantuk, "Ya, Mat, umatem pinter-pinter." Tapi mergo sing diundang Imam Ghazali, cara sing diundang kowe ora perkara tok. Tapi itu memang nyata. Umat Nabi nunggoni Nabi itu nyata. Saiki kaya Aleppo kaya apa? Ngerinya di Aleppo, ngerinya di Irak. Enggak ada orang yang terlintas pindah agama. Kayak apa kecewanya orang Islam dengan kehidupan ini? Tapi tetap tauhid itu mantap. Karena mereka menganggap tauhid kayak ilmu eksak. Kayak ilmu apa? Wong melarat yang muni 1 tambah 1 2, wong sugih muni 1 tambah 1 2. Ahok yang muni 2, Agus yang muni 2, Nusron yang muni 2, padha kabeh muni 2. Nek ra cocok kelah itu tetep muni napa? 2.
Ayo saiki misale lonte takoki satu sampai dua, sono ulama ini atau muni papat tah ben beda mek lonte ya gendeng jenenge itu temuni napa? Itu nah tauhid itu harus kayak eksak, sudah ilmu permanen. Mulane disebut nak wis tauhid kudu ansomimil qalbi, wis permanen kaya ngene. Gelem napa la ilaha illallah. Mulane kalimatu haqqin aliyah nahya wa aliyah namu wa biha nufatu insyaallah taala minal kita. Lha iku umat Kanjeng Nabi. Barokah bayinah. Ya, barokah napa? Bayinah. Mulane muwasalah sambunge ulama mbek Kanjeng Nabi, nak ulamae cek gelem nerangno. Nggih, nek nerangno berarti gugur sangka dosa kitmanul ilmi. Tapi nak ulamae dhewe ora gelem nerangno, wis innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mergo ilmu nek diterangno dadi gampang pun nang ngandel kula. Ya kayak pangeran nak nerangno kan penak. Muhal Isa lahir tanpa bapak. Lahir kok tanpa bapak. Pangeran lan nerangno gampang. Nak Isa muhal Adam wae muhal malah tanpa bapak. Tanpa napa? Saiki wong muhal wis dadi tanah kok dadi manusa meneh. Ya berarti Nabi Adam ya muhal iku ya kok tanah dadi napa? Manusa. Jadi lewat penjelasan ini kan jadi gampang. Saiki kowe sampeyan dadi tanah, terus hidup lagi jadi manusia. Bedane apa mbek awal manusia yaitu dari napa? Dari napa? Lewat penjelasan itu sejanya orang kan menganggap mungkin, ya mungkin sekali jadi tanah, jadi manusia. Kalau Nabi Adam dari tanah jadi apa? Manusia. Itu lama harus ngomong gini terus. Mulane dari Imam Suyuti walaqad wasalna lahumul qala ay bayyana lahumul qaul. Rasulun minallah napa yatlu suhufam mutahhar. Wa idza sami'u lan nalikane krungu sapa wong akeh. Krungu maknane ya krungu Allah wa omongan sing ora penting. Aisyat matekse pisuwan wal adalan piloro minal kufari sanging pira-pira wong kafir. Aradu mongko padha mengo sapa wong akeh anhu sanging ikilah lahu. Maknane aradu itu mengabaikan. Jika mereka mendengar sesuatu yang enggak baik mereka mengabaikan. Wa qalu lan padha dawuh sapa wong akeh dawe lana amaluna walakum amalukum. Kamu ya saya, kamu ya kamu. Lana amaluna. Lana itu tetap kedhe kita amaluna teng amal kita walakum lan iku tetep kedhe sira kabeh amalukum teng amal-amal sira kabeh. Salamun alaikum. Muga-muga te keselamatan iku alaikum ngatasi sira kabeh. Salama mutarokatin tegese salam perpisahan. Salim tum tegese salam sira kabeh minas sanging kita minasat mi sanging pisuwan wa khairihi lan liyane pisuwan. Dadi wong ape iku nek dijawab omongan elek semuni salamun alaikum wis urusan dhewe-dhewe lan tari orang goleki kita al jahilina ing pira-pira wong sing bodho. La nashabuhum tegese orang ngancani kita hum ing jahili. Walam. Iki kula suwun ge sesuk nak menawi sing nganggur nderek wis kepengin niku. Insyaallah jam 6 ngantos setengah 8. Mengke nak Pak Rum kepen ngamal tak kon nggih kopi nak lali iki boten napa-napa ora tuntut. Sampai nak sakit bayar ya ora apa-apa tapi. Tapi nak gelem ya terlalu ngamal arang-arang kok. Bayar jelas kalau kepengen saniki ilmu hadis wis dadi fitnah iki. Sithik-sithik wong takok hadise sahih ta ora macam-macam. Sampeyan ben ngerti kayak apa dulu Imam Bukhari meneliti hadis. Dan kayak apa meskipun hadis itu sahih, ternyata punya makna itibar, ya, punya makna apa? Dan makna itibar ini kemudian yang meluas menjadi makna yang diikuti madzhab ahli sunnah. Misalnya begini, kalau contohkan, ini termasuk kealimannya Imam Bukhari, terus kemudian diikuti Imam Ghazali sampai ke kita, ya, sampai ke kita. Misalnya begini, sampai nak darani asu najis orang misalnya, enggak ikut, jawab saja. Najis. Kotoran manusia najis. Terus batang nah, itu najis karena fisik. Ya karena fisik ya itu najis. Terus kemudian Allah ngendikan innamal musyrikuna najasun. Orang musyrik itu najis. Sekarang kamu salaman sama orang non muslim, wajib dibasuh enggak tangan kamu? Enggak, jawab saja. Enggak kan? Enggak. Dikai duit calon gubernur non muslim, wajib dibasuh enggak duit? Enggak kan? Enggak, mergo duit atau mergo suci? Artinya begini, ngendikane orang musyrik itu najis. Kemudian semua ulama ngendikan natsul i'tiqad bahwa pikirannya dia itu najis.
Kemudian ulama gawe kias. Kalau gitu najis itu tidak hanya urusan fisik atau materi fisik, tapi termasuk urusan maknawi. Buktinya orang musyrik secara maknawi dianggap najis. Nah, kemudian kita mengkiaskan itu. Kalau gitu kita punya najisnya hati saat kita hasud, drengki, degil itu namanya kita punya natsatul qalbi. Karena drengki hasud itu najis, nggih najis hati, kita berdoa Allahumma thahhir qalbi. Hati saya disuceni. Andai kan semua makna itu fisik, hatiku suceni. Nak ngilangi najise asu-asune dibuak, nak ngilangi najise tletong ning masjid tletonge dibuak terus hatimu ketok. Mergo napa? Kan tidak begitu karena najisnya hati adalah najis non fisik. Yaitu ketika kita drengki hasud. Nah, ya kira-kira seperti itu. Bagaimana mungkin semua perilaku ulama mbok takono hadis piye? Karena kadang dan tidak kadang ya seringnya ulama menyimpulkan dari hadis sahih. Tapi kesimpulan yang tidak keluar sampai menjadikan bid'ah atau khurafat karena itu kesimpulan sing dimaknai secara iktibar. Mulane ngendikane ulama-ulama wal iktibar maslaku dawil absor. Jenenge iktibar itu maslak, satu metode yang dilakukan semua orang yang mau berpikir. Paham ya, semua orang yang mau nopo berpikir. Ya carane mikir ngoten niku. Misale innamal musyrikuna najasun. Oh, berarti najis itu tidak hanya yang fisik, yang materi, yang maknawi juga ada yang najis. Terus ada ayat fala yaqrabul masjidal haram, maka mereka tidak boleh dekat sama masjid haram karena masjid itu tempat suci. Tidak boleh kemasukan orang yang najis. Dalam konteks ini orang muslim. Makanya dulu itu ada wali justru karena kalau sholat itu di luar masjid, tapi udah ditiru loh ya. Nah sama niru kan gaya-gayanan tok. Terus ketika dia jadi wali itu banyak yang heran. Ini nak sholat gue buripol, malah jadi wali, sehingga ngarep pernah jadi wali. Ternyata dia setiap melebu masjid itu nangis. Ya Rabbi hada baituka, layam bagi limisli ayat khula bisa toka ya Allah. Ini rumahmu ya Allah, begitu sakral, begitu suci. Saya orang nggak bener, nggak pantas masuk masjid. Tapi saya harus sholat, Gusti, harus jamaah. Tidak sholat gue guru. Aku makomnya ngono. Lah gue kok ngarep semangat. Ya wis ngono makom. Kowe makom fikih. Fadilah sop awal. Macam ngajimu lagi tok kono. Ngono ngaji ku sing suwi kaya kula nu ngajine wis suwi. Ijek sinau. Lah kowe ngajimu ijek pokoke fadilah sop awal. Yo wis apike wis kono anjen ilmumu tok kono. Wis biasa wae. Lho kula lagi afdol, kula lah yakin afdol sop awal dibanding guru. Yakin atau yakin. Tapi kira usah ngenyek sing mbok guri, jangan-jangan sing guri duwe ilmu juga. Tapi rom lagi tak terangno itu. Terlambat. Jadi ilmu itu macam-macam. Tapi kira usah nentang sunatan mutaba'ah Abdul Sufuf itu adalah soft. Tapi banyak juga ulama sholat guri. Ya kadang-kadang istirah li nafsi. Kadang-kadang saat di khotibe, ini wong alim, wong ngarep, wong khotibe meruntus, ya oleh wae. Terus kulon kesunatan Jumatan juga guri. Misalnya khotib Mustafa pas tadi khotib pulau mbok ngarep, ora sido khotbah. Terus ngono ada munggah-munggah barang, kan gak sopan gurune ning iso terus. Jadi wong ku kudu kulo kaget, dadi ilmu ku macam-macam. Di ilmu itu napa? Dan ilmu yang macam-macam ini adalah kesimpulan dari kadang dialeke Allah mbek Kanjeng Nabi. Ya, terus itu disimpul-simpul loh jenenge wal iktibar maslaku dawil absor. Wal iktibar maslaku dawil absor. Ini contoh gampang misalnya ngeten. Ini tak contoh ben besok sampean rokok sambung. Jika ada lelaki dan perempuan itu konflik dalam keluarga suami istri, maka fab'atsu hakamam min ahlihi wa hakamam min ahliha. Situ kirim delegasi, yang satu kirim delegasi. Suatu saat Sayyidina Ali konflik besar sama Muawiyah. Konflik besar, orang tahu semua peristiwa Siffin itu. Terus Sayyidina Ali ngendikan gini, ya Muawiyah, kamu kirim delegasi mediator, saya juga kirim, karena kamu dengan saya ini sudah terlalu tegang, kalau kita bertemu pasti tegang. Kirim orang yang netral yang jadi mediator. Terus si orang Khawarij tadi berantah, malihada hukmun. Ini hukum apa? Tidak ada di Quran hadis aturan mediator. Kau ono Qur'ane mediator. Jare wong Khawarij. Sayyidina Ali ngendikan, Sayyidina Ali masih rileks. Nabi Sayyidina Ali baca ayat tadi.
Wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'atsu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Jika suami istri takut konflik, maka jangan suami istri ini yang ketemu karena roh raine wis mangkel. Kirimlah mediator orang lain yang adil. Terus ngendikane Sayyidina Ali, wa amru ummati Muhammad a'dhamu min amri rajulin wa imra'atin. Urusane umat Nabi Muhammad lebih serius ketimbang urusane suami istri. Lah nek urusan sepele wae butuh delegasi, apa urusan ekstrem. Nangis akhirnya sahabat. Bahkan mau Khawarij saat itu yang iman ribuan. Akhirnya pro Sayyidina Ali, jebule ke ngalim tenan lho. Piye iki? Lah nek kabeh mbok takokno hadis iki Quran iki kowe ora tau iktibar. Nek cara wong iktibar ya masih ora ana Qur'ane tahu betul arah maknanya ke sana. Paham ya maksud? Paham ya? Mulane kowe sing alim sing tenan. Salat kok ngarep ya apik pancen fadilah sofawa, nggih. Nduk guri ya apik, tapi aja guri sing sofe dhewean ya ora ya maksudnya. Terus kowe aneh-aneh nggo guri kepen dadi wali. Wong kula sing ijazah ya ora rido nek model ngono iku ya ora rido. Ya wis tetep apik. Terutama wong alim nek makmum juga guri ae, saiki imame mari dredeg. Wong kula nate ngalami tenan ana tiyang khutbah. Dia enggak ngira Mbah Mun itu Jumatan di situ. Niku Mas Obar iku ya Allah, kena apa Mbah Mun Jumatan teng mriku. Rutusen. Kula akhirnya Mbah Mun kalau Jumatan di belakang. Kula roh Kiai Sahal tuh kan sering makmum Kiai Sahal. Nek Jumatan nggih teng mburi. Malah teng pinggire mobil pas Jumatan pun full terus beliau rawuh nggawa mobil. Mobilnya pintunya pun bukaan terus gelar sajadah terus mungkin nak salam ya mun kundur. Itu tak ini ngamanno khotibe. Kayak iso khutbah ngarepe Mbah Sahal. Meriang kan? Nah, ya mulane kula nek salat go guri aja tiru. Gus Pak salat go guri, berarti sunah yo keliru fungsine beda. Kayak kok karep go guri ora ono pengaruhe. Dadi wong yo mikir kias ma'al farik, cara ilmu fikih itu nak ngiasno iku ma'al jama'. Ma'al jama' itu pemersatu ilat. Aja kias ma'al farik. Dieling-eling ya. Jadi Sayyidina Ali itu ketika digugat, ini apa ada Qur'annya atau Sayyidina Ali baca wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'atsu hakaman min ahlihi wa hakaman. Urusan suami istri saja butuh mediasi, apalagi ini urusan umat sing a'dhamu min amri rajulin wa mar'atin, lebih ngeri ketimbang hanya urusan suami dan istri. Iku wae butuh mediator. Akhirnya wong Khawarij do muni samina wa atona. Mulane setelah Sayyidina Ali menerangkan hujah ada sekian ribu orang Khawarij yang bertaubat. Jadi ku pintere ulama itu tahu. Ya seperti yang saya katakan tadi, najis itu ada najis fisik, ada najis non fisik. Sehingga ketika kita doa Allahumma tahhir qalbi wa hassin farji minal fawahish, kenapa hati itu disucikan? Karena ada najis-najis maknawi, yaitu kayak sifat hasud, sifat apa?